enggal katresnan rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Kecukupan kita punika namung Allah lan panggonan pasrah inggih punika Allah. Turyo panggonan sing dipasrahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Rikala para manungsa ninggalake alam donya, ora ana kang digawa kejaba mung telung perkara. Sepisan amal jariyah ikhlas gawe panggonan ibadah, masjid mushola madrasah manfaati kanggo ngaji bocah-bocah. Dene kang nomer lorone ilmu manfaat kanggo awake. Yen bisa ditularake luwe manfaat kanggo sepadane. Kaping telu iku putra urun ndongake ing wong tuwa. Lamun wong tuwa wis seda sowan marang Kang Maha Kuwasa. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ila mata benu Adam ingkotoa amaluhu illa min salasin. Nalika anak Adam sampun dipun timbali dening Allah, ora ana apa-apa kang digawa kejaba namung telung perkara. Siji sedekah jariyah, nomor loro ilmu ingkang manfaat, ingkang angka telu yaiku anak sing apik prilakune, sing gelem ndongake wong tuane. Kowe kudu ngerti kullu nafsin dha'iqatul maut, sekabehane kauripan iku mesti bakal mati. Ora ana kang ora ngrasake kematian. Pramila sumangga kita didik putra putri supaya dadi salah sijine perkara telu sing disingkat ning Jawa yaiku gelu. Rikala para
tidak malih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idza mata benu adam qada amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bih wa waladin sholihin yad'ulahu. Sekabehane kauripan iku mesti bakal ngrasakno kematian. Nalika sampun titiwancinipun pecah, ora iso dijaluk dhisik lan ora iso diundur-undur senajan sak wektu. Nalika anak Adam sampun dipun tinimbali dening Gusti Allah, sekabehane perkara putus ora ana kang digawa, kejaba namung telung perkara. Siji sedekah jariyah, nomor loro ilmu ingkang manfaat, nomor telu putra putri ingkang soleh solikah ingkang purun ndongaaken marang wong tuane nalika wong tuane seda tinimbalan dening Gusti Allah. Pramila wajib kangge wong tuwa didik putra hormat marang wong tuwa dadi soleh prilakune apik. Rikala para manungsa ninggalake alam donya ora ana kang digawa kejaba namung telung perkara. Sepisan amal jariyah ikhlas gawe panggonan ibadah masjid mushola madrasah manfaati kanggo ngaji bocah-bocah. La ilaha illallah kene kang nomor lorone ilmu manfaat kanggo awake yen bisa ditularake luwe manfaat kanggo sepadane. Kaping telu iku putra purun ndongake ing wong tuwa. Lamun wong tuwa wis seda sowan marang Kang Maha Kuwasa. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Dipun sambung request sanggeng tamu saking Ibu Kajah nggih punika versi bojo loro ingkang judulipun Dewe-dewe Jatahe. Ya Rasulullah salamun alaik taman juluk ya. Ya Rafi Asyah, ya Rafi Asyani wada roji atfatayaji rotal alami. Ya uhailal juh, ya uhailal juh diwal karami. Nah iki kanggo panutupane ninggal katresnan yaiku Taman Juruk.